Tutorial ngaci main cepet garing yo kudune diusak-usak ngono wis iki. Terus ditambahi 2 kali ya Bang. Ki ket mau esok ora garing-garing. Dan pandur tekan ngisor ora garing iki lur. Olah-walik ora garing. Ayo, oke. Lak sengeni bose nek carane ngene iki ora garing-garing kaya ngene iki, wah jan. Piye iki lur solusine? Langsung neng kolom komentar. Kok ora iso garing-garing iki? Tableki semen nganggo jeburan semen ya tetep ora garing iki kepiye iki. Nah, ini sudah ready. Jeburan iki. Ket mau ora garing lho. Terus pindah kene iki cepet garing. Alon-alon wae Bang, watane kelakon. Musola di dalam rumah. Ayo ngene iki. Wes ngono wae tutoriale, sesuk meneh ping dinggo iklan.